Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala Taha Rasulillah wa ala Yasin Habibillah Sayyidina wa Maulana Muhammadin Ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Sadat al-a'izza, ulama anal kurama, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang kita ta'zimi, kita suwuni pangestu dan doa. Para munsyid, ada Ustadz Firman Ahsan, ada Ustadz Nur Hidayatullah, Ustadz Ali Murdani bersama Majelis Hadroh An-Nabawi yang mudah-mudahan selalu semangat dan terus istiqomah dalam menebarkan sholawat untuk lebih mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan harapan kita benar-benar dicintai dan berhak mendapatkan syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sadat az-zu'ama, pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri dalam semua tingkatan dan jajarannya yang kita hormati, tokoh-tokoh masyarakat, pemuda pemudi, sahabat-sahabat Banser, terima kasih bantuannya, terima kasih pengamanannya, karena saya dikempit oleh sahabat-sahabat Banser sehingga aman dari cetotan rondo-rondo. Bapak, Ibu, hadirin, hadirat, seluruh jamaah yang hadir, mudah-mudahan senantiasa dikaruniai sehat walafiat. Mudah-mudahan semuanya mendapatkan hidayah, maunah, maufirah, rahmat, barokah, dan ridhani Allah. Mudah-mudahan semuanya tergolong orang-orang yang selamat, mulia, bahagia dunia akhirat. Malam ini format acaranya syukuran dan halal bihalal. Pertama, syukuran itu memang wajib. Kita sudah akrab dengan ayat la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jika kalian pandai bersyukur, maka nikmat yang sudah kalian dapat akan ditambah, ditambah, dan terus ditambah. Makin nikmat, makin nikmat, makin nikmat, makin seneng, makin tentrem, makin bahagia, namanya jadi barokah. Tapi jika kalian enggak mau bersyukur, malah kufur, maka nikmat-nikmat yang sudah kalian dapat akan berubah menjadi siksa yang sangat menyakitkan. Makin sakit, makin sakit, makin sengsara, makin sengsara, makin menderita, makin menderita, makin legrek, makin legrek, makin nyenyek, makin nyenyek, namanya jadi musibah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para jamaah, nikmat yang sudah sampean dapat itu bisa jadi bertambah nikmat, bertambah bahagia, bertambah baik, namanya jadi barokah. Tapi nikmat yang sudah sampean dapat
itu bisa berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Makin sakit, makin menderita, makin sengsara, namanya jadi musibah. Tergantung bagaimana sampean menyikapi. Sampean syukuri apa sampean kufuri? Nek disyukuri dadi barokah, nek dikufuri dadi musibah. Yang hadir di sini pengen dapat musibah apa pengen dapat barokah? Orang semangat pengen dapat musibah apa pengen dapat barokah? Oke, syaratnya harus pandai syukur. Sekarang saya tanya, jawabannya yang kenceng semangat. Kalau penjenengan semangat, insya Allah saya juga semangat, ngajinya agak lama. Tapi lek jenengan loyo, saya juga loyo. Aku kan tergantung kamu sayang. Kalau kamu oke, aku juga oke. Tahu kan, aku sayang banget sama kamu. Jenengan uripe kathah pundi? Nek syukur karo nek kufur. Akeh nek kufur ta akeh nek syukur? Temen? Yakin? Saestu? Coba dibuktekno, jawabane kudu banter, jujur. Uripe sampean selama iki akehan di lek nerima karo lek ngersula? Akehan di lek nyukuri nikmat karo lek sambat? Duite sampean iku wis cukup ta isih kurang? Kurang piro? Lah ngono iku jenenge syukur ta kufur? Syukur ta kufur? Lah mau jawabane kok syukur? Itu kenapa hidup kita kurang barokah, karena kita kurang pandai bersyukur. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dampak dari kurang pandai bersyukur jadinya lebih semangat melakukan hal-hal yang negatif daripada hal-hal yang positif. Ngapunten, kira-kira kathah pundi nek taat karo nek maksiat? Akeh ndi nek taat karo nek maksiat? Akeh ndi nek poso karo nek dosa? Ibu-ibu akeh ndi nek wiridan karo rasan-rasan? Ayo sing nom-nom, semangat ndi pengajian karo dangdutan? Rame ndi khataman Quran karo gendaan? Itu dampak dari kurang pandai bersyukur. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup kurang barokah kalau kita enggak pandai bersyukur. Syukur itu ridha, syukur itu lega-legawa, syukur itu nerima mboten ngersula. Kenapa kita angel nerima? Sebab ngapunten, kula sampeyan iki gayane koyok kurang marem dipengerani Gusti Allah. Kula sampeyan iki modele koyo-koyo gak mantep duwe pangeran Gusti Allah. Buktine gak manut nang tatanane Gusti, gak manut nang aturane Gusti Allah. Akeh ngersulae, dikei panas yo ngersula, dikei adem yo tepak panas yo ngono. Masya Allah, pecah ndas rasane. Iki nerokone bocor kaya apa? Dikei adem ya ngono. Masya Allah, linu kabeh balung. Engko dikei udan gerimis ya ngono, udan ya gak mesisan. Dikei udan deres ya ngono. Ya Allah, anjir kabeh.
Ngapunten, ngapunten. Itu bukti kalau kula sampean kurang marem duwe pangeran Allah, kula sampean gak mantep di pangerani Gusti Allah. Mangkane kudu protes, bahkan wong desa mriki, desa alah bener aku desa mriki gayane koyok kate ngatur Gusti. Lek iso Gusti Allah dikongkon manut. Ngapunten, ngapunten. Umpama sampean iku wis bener-bener syukur, bener-bener nrimo, urip iki diatur model ya apa ae nrimo. Rezeki dikeki sak pira ae nrimo, gak atik protes. Bapak Mas tolong yang sebelah sini duduk. Karena mereka juga pengen ngelihat aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh diatur model ya apa ae nrimo manut. Mergo mantep. Contone koyok sampean umpamane sakit pengen waras. Misalnya sampean lagi sakit pengen sembuh. Terus sampean berobat ke dokter. Ngoten niku sampean kalih doktere mantep napa mboten? Allah ya Karim. Ayo-ayo kok do budek ya. Sampean tepak sakit pengin sembuh terus berobat ten gene dokter. Ngoten niku sampean kalih doktere mantep napa mboten? Mantep. Mergo sampean mantep kalih doktere, mula sampean diatur model ya apa ae ambek dokter manut. Nggih napa nggih? Diperiksa model ya apa ae manut. Mergo sampean mantep ambek doktere, diperiksa model ya apa ae manut. Tapi lek sing mriksa sampean duduk dokter, sampean gak mantep, sampean gak kira gelem, sampean gak kira manut. Misale ana banser dudu dokter. Tepak sampean lara, terus sampean dicidhiki karo banser iku. Terus sampean diomongi, "Bu, jare sampean lara." "Iya, mrene Bu tak periksa dodo sampean." Manut napa mboten? Purun napa mboten? Gak kira manut, gak kira gelem, soalnya sampean gak mantep. Tapi nek sing mriksa dokter, sampean mantep, mesti gelem, mesti manut. Jare doktere, "Nun sewu Bu nggih, diperiksa." Mesti sampean jawab, "Monggo Pak Dokter." Malah ngrewangi ngudari. Wong kancinge klambi 5 diuculi kabeh. Sampai doktere gupuh, "Hop hop hop." Siji ae. Benik 5 diudari kabeh. Mergo sampean mantep, mulane manut, mulane nrimo. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula sampean niki lek wis mantep duwe pangeran Allah mesti nrimo. Kula sampean niki lek wis mantep di pangerane Allah mesti manut. Kaya sampean berobat nang gone dokter, dikongkon buk ya. Buk dikongkon mengkurep ya. Sing banter dikongkon mengkurep ya. Katoke dikongkon melorot ya di. Obate dikon ngombe ya di. Dikon ngombe sedina ping 3 ya sedina ping. Umpama dikongkon balik ya tetep mergo manut. Kula sampean lek wis manut nang Allah, mantep nang Allah, diatur model ya apa ae urip iki nurut. Bahkan luweh manut pilihane Allah tinimbang pilihane dhewe. Padha karo sampean nang dokter obat, ngoten niku sampean milih dhewe ta manut pilihane dokter? Manut pilihane dokter,
dikai obat ndiyai nggih, dikai obat apa nggih, dikon ngombe ping pira nggih. Masa ana pasien mara dokter mari diperiksa terus obatnya njaluk-njaluk dhewe. Pak dokter, kula nyuwun obat sing niku nggih, sing warnane kuning kerlip-kerlip niku Pak dokter, niku kula njaluk 7, mari ngono sing abang iko njaluk 6, terus mari ngono sing biru rada gedhe iko njaluk 8, ngono. Iku pasien waras ta pasien gendeng? Sing banter waras ta gendeng? Lah, sampean modele nang Gusti Allah kok ngono? Ya Allah, kula njaluk duwe akeh. Ya Allah, kula njaluk soge. Ya Allah, njaluk bojo sing ayu. Ya Allah, njaluk rezeki sing lancar. Iku padha karo sampean nang dokter obate meleh-meleh dhewe. Wong waras ta wong gendeng? Wong waras ta wong gendeng? Mara nang dokter mari periksa, pengen sembuh, pengen waras, obat kok milih-milih dhewe. Ngoten niku dadine waras ta kelenger? Waras tak lenger. Obat nanggone dokter kok meleh-meleh dhewe, sehat ta mendem? Saiki sampeyan ngerti rahasiane lapo urip sampeyan kok kelenger, lapo sampeyan kok koyok wong mendem? Soale sampeyan urip iku meleh-meleh, gak gelem manut pilihane Gusti. Mulane wong kene akeh sing overdosis. Wong karo Allah ya asline kon ngombe loro ae, tapi langsung diombe 10. Jatahmu rezeki ku titik, tapi gayamu nang Allah iku, ya Allah nyuwun rezeki engkang kathah. Iku padha karo ngombe pil kakean. Ngapunten, mulane bawejo sampean sing digawe mlarat. Waras sehat umpama sampeyan digawe soge mungkin kelenger, mungkin sampeyan tambah mendem, ndak kuat soale over. Paham betul? Alhamdulillah kita ono sing mulai sadar, mangkane aku kok melarat, iki berarti Allah sayang ambek aku. Ya betul, sampeyan digawe melarat iku bentuk sayange Allah nang sampeyan. Lapo satu, nang donya iki cek gak kakean pikiran, cek gak kakean beban, ibadahe iso luwe akeh timbang wong sugih. Halo. Halo. Ya Allah, sing sregep-sregep salat jamaah nduk masjid iku akeh-akeh wong sugih ta wong melarat? Oga semangat baleni, sing sregep-sregep salat jamaah nduk masjid iku akeh-akeh wong sugih ta wong melarat? Sing sregep melu istighosah, sing sregep melu majelis dzikir iku akeh-akeh wong sugih ta wong melarat? Lek ana pengajian ngene iki sing akeh teko iku rata-rata wong sugih ta wong melarat? Ning ngelumpuk sak lapangan. Sing sugih ku sibuk karo pabrik, sibuk karo perusahaan, sibuk karo bisnis. Ngene apa nggih? Satu itu. Yang kedua, sampean cek gak kakean pikiran, sampean cek sehat. Mergo wong iku nek kakean pikiran, atine ngempet, ngenes, akhire dadi beban, sarape kaku. Iku gara-gara kakean pikiran, terus dengkule linu, boyoke cekot-cekot, gulune kaku, angop gak iso balik. Iku mergo sarape kaku. Mangkane lek pengen sehat, sarape kudu lemes. Kula sering matur, dokter nandi ae apan kate nyuntik pasien mesti gayane padha. Sarape dikendokno dhisik, apan pasien iku sarape sek kaku, doktere gak gelem nyubles. Mangkane sak goronge dicubles, bokonge diisik-isik. Bahaya ta? Gak bahaya. Terus ale sing diisik-isik bokong, dudu walike bokong. Sing bahaya iku walike bokong.
katanya nyontek pasien iku mesti pasien iku bokongnya disek dokternya kepengen weruh sarape wis kendu tak isek kaku apan durung kendu ya sik disek terus gae kapas sing ono rasane adem nyes apan wis kena nyes mesti bokongmu mbok ciyetno nggih mboten nggih mboten. Lah ngono iku dokter sik golong gelem nyobles ngenteni lemes makane terus dijak ngobrol daleme pundi Bu Mojosari Pak dokter mbak disek isek-isekan Mojosari pundi seduri lah putrane pinten Bu 6 Pak dokter lho kok kata nggih tus begitu pasien yang guyu hihihi tus lapo dokter kate ngedus kok ngenteni wonge hihihi sebab wong iku nek guyu hihihi atine ayem nek ati ayem sarape kendu nek sarap kendu bokonge empuk cublesane penak cus obat mlebu rata dadi tamba penyakite waras. Lah nek wong nyaprut, betutut, merengut, iku sarape kaku. Lek sarape kaku, bokonge atos, cublesane alot. Kadang jarume sampe bengkong. Nganti doktere nganggo tangan loro kretek-kretek-kretek cetok. Obate ra iso rata, cuma bokonge tok sing mentol. Metu mlaku nyenting-nyenting. Lah wong iku sarape kendho tak kaku, tandane nduk bokong. Ngono, mangkane titenono, wong wedok lemu kapan guyu, bokonge mesti mobat mabit. Digoncekno sepeda motor iso kocek kabeh. Mangkane syukur niku lega, syukur niku ridho, syukur niku seneng, syukur niku bahagia. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, kleresan bahagia iku hukume wajib. Susah iku hukume dosa. Ngene iki ana sing batin. Ngawur cangkeme Anwar Zahid. Susah kok jarene dosa, padahal aku iki wong susah. Uripku bendino susah, berarti aku bendino lak dosa. Yo iya. Wong anjene susah iku gak oleh. Halo. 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 Sampeyan gak tahu krungu ana ayat la takhaf wala tahzan. Aja wedi, aja susah. Susah iku gak oleh, susah iku dosa pengumuman. Lah aku kok gelek susah, berarti aku lak gelek dosa. Ya iya. Cok ngawur ta lah, mboten kula mboten ngawur. Lho susah kok dosa, ngeten. Uang susah iku mergo sing dilakoni gak bener, mergo sing dilakoni elek, janji sing dilakoni bener apik, gak ngira susah mesti tenang, mesti bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh sampeyan numpak sepeda motor nduk jalan raya, sepeda motore yo beres gak bodong, surat-surate lengkap, ana STNK-ne, sampeyan yo duwe SIM masih berlaku, helme sampeyan wis standar, under delay sepeda motor yo beres, ana razia, ana polisi operasi, sampeyan susah tak tenang. Kurang semangat, susah tak tenang. Tenang, jangankan operasi sepisan, operasi balak-balik lo sampeyan tenang. Enggak ana cegatan ne malah pengen dicegat. Petuk polisi ditakoni, "Pak, gak cegatan ta, Pak?" Jare polisi, "Prei. Cegatan ta, Pak?" Soale lengkap. Takono Kapolsek lho. Halo. Ayo coba sampeyan nek keliru, sing sampean lakoni salah, sepeda motore bodong misale. Ngapunten, gak ana STNK-ne utawa sampeyan gak duwe SIM utawa sampeyan yo gawe helm tapi gak standar, wong bal plastik disigar di tali rafia. Jangankan ono polisi razia, jangankan ono polisi operasi, ketok Kapolsek ngopi no pinggir rembong iso wedi bismillahirrahmanirrahim, ya Allah selamat, ya Allah selamat, ya Allah selamat. Mergo sing sampean lakoni keliru, mergo sing sampean lakoni salah. Understand? Understand?
Iku gak cuma uang tok, kucing lo kucing. Apa sing dilakoni bener, tuwenang deh, diceluk karo majikane. Pus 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 pus, moro klemer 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 klemer. Meh, endi kucinge mau? Dituki pindang limang pereng, tuwenang lek mangan. Mas yono bledek anteng ae. Mergo bener sing dilakoni. Ayo coba, kucing kok nglakoni bareng sing gak tepak. Salah, pindang nang dukur meja, ditutupi, ditindih watu. Lah kok diokeh? Ndak sik ungkil lungkil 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 lungkil. Ana wong liwat sriwet ngono ae. Kaget, ndak sik wis mlebu separo lho dibatek meneh. Padahal ndak wis mlebu separo. Wong yang ngono, nek sing dilakoni gak tepak, mas yo ndak sik wis mlebu separo. Ya, ya ditarik meneh. Oh pikiranmu itu gak bahaya ta? Maling kate nyolong mlebu omahe wong, ndase sik tas mlebu separo. Lah enek wong liwat yo mesti ditarik meneh ngono, pikiranmu itu gak bahaya ta? Gregetno iku gak mau. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane susah iku dosa. Janji sing dilakoni apik bener gak ngira susah. Janji uripe tepak gak ngira susah. Bahagia iku wajib. Makanya setiap azan dikumandangkan selalu ada seruan untuk bahagia. Hayya 'alal falah. Gak enak ya gak lari selambemu. Apa iku gak bahaya? Apa iku artine? Ayo bahagia. Ayo bahagia. Ngono lho. Wes aja atik susah. Makanya aku nek ngaji sama tak jak guyon, sarapmu cek kendo. Cek gak gampang penyakiten. Cek awet urip. Ngaji nemen tau wenteng kaya udun katen jeblos. Pemane pengajian umum Allah yang jamaah kluyur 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 buyar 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 mesti ngono jare wong saiki gak menarik. Halo. Halo. Es urip bahagia nggih. Akeh syukure nggih. Seneng nggih. Wis aja atik susah. Aku cocok ambek lagu iki kok. Buat apa? Buat apa? Susah itu. Nah, cocok di sini. Di sana, di mana-mana. Nah, cocok lagu itu. Iya bener itu. Lagu itu ya sing ono inspirasine, sing ono nilai edukasi mendidik. Kaya ngono iku lho. Wong kadang arek cilik diulangi lagu bojok gak tepak. Epo ami ami. Siang kalau malam bojok arek cilik sak donya ku ya siang mimik susu, malam mimik susu. Lah nek siang makan nasi, kalau malam nritik nggoleki susu, iku sapa? Gak bahaya ta? Lagu gak bener. Ayo coba kalimatnya diganti. Tepuk ami ami, belalang kupu kupu. Besok jadi kiai, sekarang mondok dulu. Keren. Tepuk ami ami, belalang kupu kupu. Besok jadi bunyai, sekarang ngaji dulu. Ngono lo bener. Aku mau awani ngaji untuk gue DPR DPR. Tak warah, pok ami ami, belalang kupu kupu. Kalau pengen dapat kursi, sekarang kampanye dulu. Nah aku lagi diundang panitia yang ngono. Pok ami ami, belalang kupu kupu. Nek pengen disangoni, sekarang ceramah dulu. Berarti, wes gak ada tepuk tangan, gak penting. Boten saestu boten. Kula ceramah ten pundi mawon boten nate mikir sangu, boten nate mikir dhuwit. Soale wis dipikir panitia. Dadi ngene.
aku wis balak-balik ngomong kiai sapa wae ngaji ceramah niate golek dhuwit dosa. Luweh dosa maneh panitia sing ngundang gak ngekeki. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes, kok nek wes nrimo, lega, ridho, manut, semakin disayangi Gusti. Tak baleni, semakin manut, semakin disayangi Gusti. Wes talah, pokoknya manut, masya ibadah, gak patek mutu, gak patek kualitas, koyok wong seduri. Ngapunten say. Ibadahmu kualitas ta? Ibadahmu bermutu ta? Ayo dibuktekno. Saya enggak melecehkan, saya enggak mengenyek. Saya ngomong nek ibadahmu enggak kualitas, mergo padha karo ibadahku. Tak ukur awakku dhewe. Ngapunten. Ojo tersinggung sik. Ayo aku takon, nek ancen ibadahmu bermutu, ibadahmu berkualitas, ayo tak urut. Salatmu bermutu, berkualitas. Ayo, sampean sholat iso khusyuk temen, gak eling apa-apa, eling Gusti Allah tok, mulai takbiratul ihram sampai terakhir salam, wis ping pira? Hah? Ngono iku sholat kualitas. Masih mbok khusyuk no. Usul fardhol maghribi. Takbiratul ihram lek ngangkat tangan nyengkah sendakep sampai melungker cek khusuk Allahu akbar. Nek maca fase kibir hamdi kathir subhanallahi wa inni wajhtu wajha. Ayo coba monggo lak tuh udan terus tandur bosok temen. Allahu akbar pasar ya sepi. Allahu liman hamidah modale utangan. Allahu akbar balik bondo tagak ngene iki. Allahu akbar la ulane iki akeh wong duwe gawe. Allahu akbar undangan bowo tak hitung 18. Allahu akbar tangga bojone selamat ya mana. Ngono iku salat bermutu, ngono iku. Ayo apa maneh? Maaf. Posomu bermutu ta? Kualitas ta? Allah wong posomu cuma gak mangan, gak ngombe, gak rabenan, gak kumpul bojo. Lah cuma iku tok se. Cuma poso cangkem karo poso weteng ambek ngisore weteng. Gak bahaya. Aku ronggone tapi gak ro arane. Iki ngrasani wong. Enten apa mboten? Ana iki wonge teko nggih kodhong warna coklat pokoke wonge. Ayo. Woi. Utangane gak poso, sikile gak poso, pikirane gak poso, atine gak poso. Ngono iki bermutu, berkualitas. Adek posone cuma sing fardu Ramadan tok iku ae awan-awan wudu kemue banyune dileti titik. Oh guyu sing tau nglakoni. Mangkane cek mutu ayo ditambah sing sunah-sunah. Gawe nambeli BE sing fardu ana sing kurang sempurna. BE sing fardu ana sing bolong-bolong ditambal gawe sing sunah. Salate fardu kurang sempurna. Salate fardu kurang apik ditambal gawe salat sunah kaya rawatib qobliyah ba'diyah latihan dilakoni nggih. Lek isuk salat duha nggih. Lek bengi diusahakno tahajud karo witir nggih. Pret.
Uang ini ahli sholat duha, ahli sholat tahajud, ahli sholat sunnah, ku wajahnya mencorong, lah wajahmu mencureng. Woi, poso aja cuma sing fardu tok, aja cuma Ramadan tok. Ayo ditambah poso sunnah, minimal Senin, minimal poso Senin. Lek kabotan dibagi, bapake sing Senin, ibuke sing. Jadi kapan dino Senin bapake nyenen, kapan dino Kamis ibuke. Heeh. Apa mana? Sedekah bermutu, berkualitas ta? Sedekah yang paling sering adalah nominal terkecil dari yang ada di sak atau di dompet. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Dapak wonge gak sugih ngono. Kalung iso padha rantene kapal mlaku sampai mbungkuk-mbungkuk, gelange wakeh mulai ugel-ugel sampai kelek nang kiwa tengen. Oh jaran kepang, ana kotak amal gawe pembangunan masjid plung 2000. Aku jatuh guyu kelakuanmu yang ngoniku kok. Halo, halo, ngoniku bermutu berkualitas. Ayo saupo ngapunten sampeyan nek maca Quran saulan khatam ping piro? Hah? Ake andi nyekel Quran karo nyekel HP? Ake andi maca Quran karo mentelengi HP? Berarti meneh no akhirat njaluk syafaate. Ngono iku bermutu, ngono iku berkualitas. Dilokno gak mutu gak kualitas gayae tersinggung. Ngenyek. Ancene cangkeme Anwar Zahid iku ngenyekan. Gak ngenyek fakta, sayang. Allahumma sholli ala Muhammad. Soale tak ukur awakku dhewe. Ngono lho. Masya ibadahe gak patek mutu, gak patek kualitas. Sing penting manut, Allah seneng, Allah sayang. Timbangane ibadah jari iso mutu iso kualitas tapi gak manut. Sik, koyoke gak mudeng sikane. Ibadah masya gak patek mutu, gak patek kualitas tapi sregep, tapi manut, iku Allah luwe seneng. Timbangane ngaku ibadahe mutu kualitas gak manut. Allahumma sholli ala Muhammad. Eh dulur, tak aturi. Hubungan kula sampeyan nambe Allah iku kaya arek sekolah. Arek sekolah sing apik iku arek sekolah sing mlebune sregep, masih gak patek pinter. Ana arek sekolah sregep mlebune masih gak patek pinter, iku arek sekolah sing apik, gurune seneng. Timbangane ana arek cerdas, pinter tapi bolosan, mlebune warang-arang, iku arek sekolah sing elek, guru yo gak seneng. Allah yo ngono. Lek ana kawulane masya ibadahe gorong patek mutu, gorong pati kualitas, tapi sregep, tapi mempeng, tapi semangat, iku kawula sing apik, Allah seneng. Timbangane ana wong jarine nek ibadah iso mutu iso kualitas tapi bolosan. Understand? Understand? Paham tak gak ya wong-wong? Sampeyan salat masya gak patek khusyuk tapi sregep, Allah luwe seneng. Timbangane ana wong ngaku salate khusyuk tapi bolosan. Paham? Paham? Padha karo ngene, Bapak Ibu, sampean duwe anak gak pati iso basa lek omong ambek wong tua, tapi lek diperintah manut, sregep, insyaallah wong tua luwih seneng timbangane duwe anak pinter basa, nek ngomong ambek wong tua nglamit basae, tapi ndablek nek dikongkon gak mangkat. Ha sing siji gak pati iso basa, diceluk, "Nak, apa Bu?" Mrene ta. Lapo sih Bu celak-celuk? Rene. Yo yo. Bareng tutuk ngarepe ibuke. Ana apa sih Bu? Eh, Ibu tukono lombok diluk nang toko. Eh, gerene duwe disaut ber. Jerantal berangkat diluk teko oleh lombok. Lah nek ngenakno nang ibuke diuncalno. Iki lho Bu, lomboke glodak. Tapi kan ibuke sik iso oleh lombok. Seneng sean. Timbangane anak pinter basa ketoke tata krama diperintah gak berangkat. Nak,
dalem bu, panjenengan nimbali kula. Ya mrene ana. Inggih ngestokaken dawuh. Maku nang ngarepe ibuke brangkang. Saking sopane. Nanti moro ibuke iku mlaku brangkang. Bareng ketok ngarepe ibuke terus ngomong alus basane. Wonten wigatos punapa nggih kula dipun timbali. Lha si ibu, nak, ibu njaluk tolong nak yo, ibu kate nyambel. Tukono lombok agen nang toko dulu, anak ibu pinter. Lha terus anake ngomong, "Nuwun sewu ibu, kepareng kula badhe matur menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kula menika wantun kalian tiang sepuh. Saestu mboten, Bu, gandeng wekdal menika kula nembe saya, ibu kula aturi monggo tumbas piyambak." Endi anak ngene kudu napuk parut cangkeme to. Paham mboten? Paham mboten? Ya iku gambarane, mansiyo salate gak pate khusyuk tapi sregep salat terus. Engko latihan-latihan suwe-suwe khusyuk. Timbang aku salate khusyuk arang-arang, bler. Ngono lho maksude. Kaya sampean ngaji ngene iki, gak paham ya wis, pokoke ana pengajian berangkat, ana pengajian berangkat. Gak paham, gak apa-apa, wae wong guyu, melu guyu. Engko lek mari takon sebelah e, apa sih sing diguyu mau? Soale wajibmu iku ngaji, gak wajib paham, kabeleni. Sing wajib iku ngaji, gak wajib paham. Gak paham gak apa-apa, sing penting tak beleni sing bater, gak paham gak apa-apa, sing penting. Aku lek sregep ngajine suwe-suwe dikei pemahaman karo Gusti. Ngono. Ngono, wong ngaji iki kaya tanduran iki lho. Sing penting manut diencepno. Tanduran pokok manut diencepno. Wis, aja kuwatir. Engko sing ngodoti Gusti Allah. Sing ngekei godhong Gusti Allah. Sing dadekno gedhe Allah, sing ngekei kembang Allah, sing ngekei buah Allah. Mergo manut diencepno. Wong widuri, seduri kok eling lagu widuri. Helok bagai rembulan, oh sayang, widuri. Wes meneng. Halo, penak po. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong seduri kok manut dicepno nang pengajian, aja kuwatir. Engko diparingi godhong karo Allah rupa ilmu manfaat. Diparingi kembang rupa uripe barokah. Diparingi buah rupa ibadahe istiqomah. Ngono. Ana tanduran kok gak manut dicepno, iku nasibe nek ra garing ya bosok. Jawab, lek ra garing ya bosok. Ana wong seduri seduri kok gak gelem manut dicepno nang gone pengajian, iku nasibe lek gak garing ya. Orang banter lek gak garing ya. Kowe to masih ketoke duwite wake soge. Tapi gak tahu ngaji, gak dukung pengajian. Basa. Makane lek ana tanggomu, soge blegedu. Omah tingkat papat. Mobilku jejer-jejer, apik-apik pitu. Tapi gak tahu ngaji, terus gak tahu dukung pengajian. Gak usah iri sampean lapo ngono sampean iri. Taman liwat nang ngarepe omahe nang mlengoso. Basa. Halo. Halo. Ana majelis zikir berangkat. Wis. Aku sakjane seneng melok zikir, tapi gak ngerti artine le. Ngerti, gak apa-apa, sing penting zikir, nggih. Ngerti gak apa-apa, sing penting di. Aja kok sampean sing mimpin iki kadang gak ngerti kok. Sampean gak ngerti, gak apa-apa. Ngertimu iki gak penting. Sing penting ngertine sing mbok zikiri, yaiku Gusti Allah sing kita zikiri. Wis ngerti karepmu apa, tujuanmu apa, kepinginanmu apa, apike sampean iku diapakno. Allah wis ngerti, engko kabeh diatur apik karo Gusti. Lek Allah wis ngatur apik, enggak ada kekuatan apapun yang bisa mengalahkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kayak ngene iki sampean selawatan berangkat. Pokoke ana selawatan berangkat. Melu wis alhamdulillah kebek lapangane. Alhamdulillah. Gak ngerti artine, gak apa-apa, yang penting merem-merem khusyuk yakin
hadirkan Rasulullah. Yakin kalau Rasulullah hadir di majelis ini, tersenyum memandang kita, menebar cinta dan kasih sayangnya untuk kita, dan kelak akan menggandeng tangan kita menuju surga Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi sing tertib, nyuwun tulung sangat sing tertib, jangan sampai ada keributan. Nggih, keranten niki ngaji niki sholawatan. Gak pantas umpamane sholawatan kok gelut tawuran. Tapi insyaallah aman, Pak Kapolsek. Insyaallah aman kalau majelis pengajian, majelis sholawatan, insyaallah aman. Walaupun demikian, Bapak Ibu, adik, tetap waspada dengan barang bawaannya, baik yang melekat di badan maupun yang tidak. Astagfirullahaladzim. Tetap waspada nggih. Tetap waspada nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes pokoke semangat selawatan. Masio gak ngerti artine, gak apa-apa. Gak apa-apa, gak ngerti artine ya wis. Pokoke semangat selawatan. Oke? Okay? Oke? Okay? Jangankan sampean. Iki le grup Hadro, grup Hadro An-Nabawi iki le. Apa yang Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Sampun tenang pun. Ulai kaya cek pinter e. Nglibet e nang gone wong wedok-wedok. Ndak-ndak asline ndak ula iku ndak asline. Mboten cacing gede. Dilanjut mboten niki? Lanjut mboten niki? Udah kalau lanjut konsentrasi dong. Nah, insyaallah aman. Nunggune majelis selawatan insyaallah aman. Insyaallah aman. Insyaallah aman. Insyaallah aman kabeh. Barokah kabeh. Pokoknya semangat selawatan nggih. Gak ngerti artine gak apa-apa. Jangankan sampean grup Hadroh lho kiyer-kiyer rumangsamu neng paham artine sing diwaca gak blas. Ayo tersinggung munggah tak tes gayae ngelik-ngelik jemalat mafisne. Ma syafit mithlu ain. Ngono kok ditakoni, artinya apa Mas? Mbok. Hoi. Gayane lek pas semangat ngono kok. Ya nono, ya nono, ya nono, ya nono. Artinya apa Mas? Yo ya nana. Lha sampean iki lho kok semangate yo nana, yo nana, yo nana, yo nana. Yo. Artinya apa Mas? Yo ya nana. Halo. Halo. Ndak ngerti napa Mas, sing penting semangat, oke? Okay? Semakin manut semakin disayangi Gusti. Lek gak pati manut yo gak pati disayangi Allah. Lek gak manut yo gak direken ambek Gusti. Padha karo ngono iku. Sampe nang anak lan ngono duwe anak nang manut, wong tuwa sayang, gak patek manut yo gak patek sayang, gak manut yo males ngopeni. Ibu-ibu khusus sampean rungono. Ana wong lanang yo. Ana wong lanang duwe bojo wong wedok. Lah iya, lek padha lanange lak bentik. Gak bahaya ta? Lah iya mangkane. Ana wong lanang duwe bojo wong wedok. Lah sing wedok ki asline yo gak patek ayu, ya wis kaya wong seduri lah. Yo biasa gak patek ayu. Endi sing ayu ngacungo, sing ayu ngacungo. Ah. Akan piye ayu ya?
Ngapunten, ngapunten, ngapunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Heh, ana wong lanang duwe bojo wong wedok. Sing wedoke gak pati ayu, tapi manut nang sing lanang, sabar, setia, ikhlas, neriman. Masya Allah. Wong lanang sawayang kudu ngingoni. Ya sembolah dirambak-rambakno godhong pring ta apa. Sak duwene lho dikekno, ndek dhuwit pira kekno kabeh. Mergo eling nang manute. Ha sebalike ana wong lanang duwe bojo wayu kemrusuke boe semluhe aduhe imut yahud bae nemen-nemen ala semak kembelen kok mantok mentek-mentek malah kok kinyis-kinyis mingis-mingis mentong-mentong moblong-moblong denok-denok debleng. Tapi gak manut ngomelan bantahan lek diomongi yo mbeweli ngamuan nyelatuan wong lanang wis gak seneng blas ndek dhuwit yo eman kate dikekno wani gawe nang warung apa maneh wong lanang duwe bojo wis welek cilik ndik metekel kaunting jembaure sekeleke kawecut lek turu ngorok ngiler ngentutan pisan ijan taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal bojo ngono ku ya kuber ae lek suwen pokoknya semakin manut semakin disayang. Halo. Halo. Semakin manut semakin di ten es. Terus iya. Mulane iki wis syukurane wis intine pokoknya manut diperintah dilakoni dilarang di lagi tujuan utama dari ibadah Ramadan la'allakum tat takun supaya sampean semuanya jadi orang yang bertakwa. Endingnya adalah takwa. Lah takwa itu sering diartikan ini biasa dibaca khotib-khotib lepas khutbah ngene iki imtithalu awamirillah wajtinabu nawahih menjalankan perintah-perintah Allah dan menjauhi kurang pas, jangan menjauhi tapi meninggalkan larangan-larangannya. Allahumma shalli ala Muhammad. Gini ya para jamaah, menjauhi dengan meninggalkan itu konotasinya beda. Ngapunten, ngapunten, ngapunten. Kalau menjauhi, woi. Ya sekarang menjauh bisa jadi atau ada harapan suatu saat mendekat lagi. Menjauh boleh jadi mendekat lagi. Mbah ra dirungokno kok. Itu kalau menjauhi dari kata-kata jauh, jangan-jangan nanti jauh di mata. Maksiatnya masih dekat di hati, wong cuma dijauhi memang jauh di mata, tapi paham? Lah kalau meninggalkan ya udah ditinggalkan enggak mungkin balik lagi, understand? Maka yang pas adalah menjalankan perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangannya. Perintah dilakoni, larangan ditinggal. Iki kudu karo-karone. Mana perintah dilakoni, larangan gak ditinggal bukan takwa. Atau sebaliknya larangan ditinggal perintah gak dilakoni dudu takwa. Pokoke lek perintah dilakoni larangan kudu ditinggal. Perintah iku apik, larangan iku elek. Lah apik karo elek gak oleh dicampur. Lek dicampur mesti apike kalah. Masio apike luweh akeh. Barang apik karo barang elek apan dicampur menang eleke. Masio apike luweh akeh. Aku sering gawe contoh, ana kolok anget sak ember campuren karo telek lentong anget sak sendok. Iki akeh teleke ta akeh koloke? Akeh koloke, wong kolok anget sak ember karo telek lentong anget sak sendok campuren. Ayo, dadine telek rasa kolok ta kolok rasa telek?
akhire gua nggih napa nggih sing gua telek tok tasak kolek-koleke sak kolek-koleke gak ana wong sing mentolo emane rek wong telek sak sendok ae kok disaring mangkane sampean lek wis nglakoni apik sing elek kudu diting. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya pegel. Jerek pegel paling yo. Takono bojomu ngadeg terus pegel tagak. Ya pikiranmu iku sing bahaya. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, mulane Ramadan niku gawe proses kula sampeyan cek dadi wong apik. Sak gurunge Ramadan gabah, kotor, campur sampah, campur larahan, regane sik murah, elek. Mlebu Ramadan digeling, diselep. Mulane ya lara wong digeling, ya ngelak, ya luwe, ya pegel, bengi ya dikongkon traweh, ya entul-entul jenjene duli-guli ndut-ndut. Gobek-gobek, cerekal entul-entul apa meneh? Jenjene duli-guli ndut-ndut. Gobek-gobek. Traweh 20 rakaat, witir 3 rakaat. Ya pegel, apa maneh bukae kewareken. Dikis sujud jongkir iso. Gumah. Diselep kok, digeling. Saya dikongkon niat ikaf, saya maca Quran. Iku digeling. Kaya gabah digeling nang selep lho, ya gretek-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 
nunda larang. Nanti Ramadan iki nglarang nur gane kula sampean cek tambah dukur derajate, cek tambah api. Halo. Halo. Lagi ono gabah kok gak gelem digiling, gak gelem diproses, dilebokno gilingan meletik metu. Dicokok dilebokno maneh nang gilingan meletik metu. Dicokok meneh lebono gilingan meletik metu. Iku gabah ndablek. Nasibe diapakno, disaponi buang ning tempat sampah, pakakno PT banter pakakno. Ana wong seduri gak gelem diseleb, gak gelem digeling nang wulan Ramadan, mlebu Ramadan pletak-pleti liyane do poso metengkrang nang gone warung mangan ngombe sawareke, bengi liyane do traweh witir tadarusan, dekne malah nang night club nang gone karaoke, ajep. Iku gabah ndablek. Diapakno, disaponi, dibuak ning tempat sampah akhirat, arane neraka, terus dipakakno. Pitik endi sing doyan? Yo pakakno grandong. Tapi lek manut dadi beras munda apik, munda larang. Oh, ngene iki, ngombe gak ngombe ngarepku. Aku yang maksudku solidaritas nang sampean kelesetan nang kono gati kaya ngombe aku kate jeglak-jeglok iku yang sungkan wong gurung tak ombe ae wis dilokno ngombe ndah niyo tak ombe lapo dek disuguhi barang matur suwun iki ana klopoe degan apik gawe kesehatan ana minuman heeh ponari sweat ana larutan penyegar apik ya panas dalem anjene atiku ya panas melihat kau berpaling dari aku kau cuekin umpama ana kopine aku ya malah seneng tapi gak ana ya wis apa ana iki kok jare dikongkon nrimo ya wis. Nah, lek Ramadan prosesnya kita jalani dengan baik, keluar Ramadan pasti kita termasuk orang-orang yang bertak, orang-orang yang bertak. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, orang yang bertakwa itulah yang disediakan surga. Uiddat lil muttaqin. Hanya orang-orang bertakwa yang dimasukkan surga. Dimasukkan lho, gak mlebu dhewe lho. Melebu dewi ambek dilebokno enak ndi?
Astagfirullahaladzim. Enak ndi? Hah? Heeh. Kuwi pikiranmu gak bahaya ta? Aku ku takon mlebu dhewe ambek dilebokno, enak ndi? Heeh. Nek dilebokno iku terhormat. Lek mlebu dhewe gak terhormat. Contoh ana acara kaya ngene iki, wong teko dilebokno. Monggo mlebet dilebokno, mesti wong terhormat, dikawal. Digelekno dalan, dikei nggon sing enak, disuguhi. Lho mergo dilebokno, tapi lek mlebu dhewe kluyur, ya ndongsong ngono iku. Oh. Nglempah ngono iku, gak terhormat blas. No, sing dilebokno, ana kursine empuk, ana jajane enak, nggonmu grogalan. Nganti ulone metu barang ngono. Hati-hati lek begagal aja ombo-ombo. Bahaya. Halo. Iku bedane mlebu dhewe ambek dilebokno, enak ndi? Lah iya. Terus nek meneng to? Lek dilebokno, iku gorong mlebu wis dibukakno. Gak bahaya. Utekmu iku sing bahaya. Mangkane rungokno sik ta keteranganku. Nek dilebokno iku gorong mlebu wis dibukakno. Lah nek mlebu dhewe meksa-meksa gak dibukakno, ndusel-ndusel meksa-meksa. Paham? Lho, aku mrene iku dilebokno, aku gorong mlebu wis dibukakno dalan, bukakno dalan. Ngono lho. Lah nek mlebu dhewe iki karepe panitia wis gak muat iki lapangane ojo mlebu, meksa-meksa ngene kok tontok ndepipis ngono iku. Ya ngono iki bahaya. Woi. Maneh lek dilebokno, iku sing dileboni seneng. Astagfirullahalazim. Maneh wong ngomong ngono kok jir. Lah nek mlebu dhewe sing dileboni gorong karowan seneng ana ngenamu nduk omahe wong ya. Apan dilebono mesti tuan rumahnya seneng. Monggo mlebet. Monggo. Sing dileboni seneng, dilungguhno, disuguhi ngombe, dikai mangan, dicak ngobrol. Gayeng enak, akrab, renyah. Anjen sing dileboni seneng, iku dilebono. Lah nek mlebu dhewe, meksa-meksa. Oh, gak dikokon mlebu nang kluyur. Nang omahe panitia. Ya kadang oleh mangan, oleh ngombe, melu, tapi gak digape, gak diwawu, gak ditakoni, gak direken, mangan-mangan dhewe, ngombe-ngombe dhewe, gak dijak ngomong. Iku jenenge gak duwe izin. Bahasa Inggris e the rai gedek. Lho ngono lho. Makane meneh mlebu swarga iku ana sing dilebokno, ana sing mlebu dhewe. Rencanane sampean dilebokno ta mlebu dhewe? Enak ndi? Sapa ngomong sing penting mlebu mau? La haula wala quwata illa billah. Lah nek sing penting mlebu terus rasane ya apa? Lho sing penting mlebu iki iso nyukit cendela barang ngono, ndobrak lawang, nyukit cendela, maling, rampok iku. Ngono lho. Enggak genah pikiranmu lho. Iku syaraté kudu takwa. Lah kuwi ana tanda-tandane. Tandane apa? Gampang. Swarga iku panggonan sing apik, disediakno kanggo wong apik. Tabeleni, swarga iku panggonan sing apik, disediakno kanggo wong apik. Wong apik dilebokno swarga. Pantes panggonane apik, isine ya. Wadahe apik, isine ya. Pantes. Mulane wong elek dilebokno swarga iku gak pantes mergo kapien wadah, wadahe apik isine. Lah Allah iku gak seneng nang gone barang sing gak pantes. Sarung tak gawe. Nyoh. Halo. Tabeleni. Lek wong apik dilebokno swarga iku pantes. Soale wadahe apik, isine apik, swargane apik, wonge
pantes lene wong elek dilebono swarga, gak pantes soale kapien wadah, wadahe api isine. Lah ngono, Allah iku gak seneng nang gone barang sing gak pantes. Anjane opo ae apan kapien wadah gak pantes. Lho. Kapien wadah gak pantes, ana sampah diwadahi kulkas. Ya gak apa-apa nek kulkase dhewe, tapi ngono ku gak pantes soale kapien wa banter kapien kapien ana tletong sapi diwadahi rantang. Ya gak apa-apa rantange dhewe, tapi ya gak pantes soale kapien kapien. Tinggal ana wong lanang cilik ndik kuru nang loro-loron terus dinggoni sabuk juara tinju. Ya melorot-melorot gak pantes soale kapien. Kapien wadah. Padha karo ana wong wedok wayu nang dirabi wong lanang welek. Gak pantes kapien wadah. Ya akeh sing protes, emane rek kurungan kaya ngono apike ndang. Digawe madahi manuk bungkringen. Eman kapien wadah. Welane sampe wong lanang elek nang rabi wong wedok wayu kuwi hukume makruh. Lha kok makruh? Sebab ganggu lingkungan. Ngerusak pemandangan. Ngaget-ngageti wong. Wong sing wedok wayu nang sing lanang weli. Akeh sing kaget. Isu-isu sing wedok teko. Lho, kok tutuk kene ndo isu-isu? Nggih, Be. Lah awakmu mrene ambek sapa? Karo bojoku, Be. Lah bojomu ndi? Lah niki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok oleh ngoni-ngon kaya ngene. Nemu teko ndi? No. Ah, banter terus. Lah kok sorang sarung e? Ya wis, sarung sik tak pilih. Sik. Lah iya iya sik to, sik to, sik to. Sik. Rungokno. Heh. Nggih, rungokno, rungokno. Ya Allah. Lek sampean ngomong kapan ngomongku? Ngeten nggih, ngeten nggih. Rungokno to. Mulane wong sing meneh mlebu swarga karo wong sing meneh mlebu neraka nang donya iki wis ketok. Orang yang nanti akan masuk surga dan yang nanti akan masuk neraka di dunia ini sudah ketara. Ya ketara bahasa Indonesia ini apa? Lah iya ketara. Hah? Ketahuan nih apa jenenge konangan ketahuan nih ketara kok. Kelihatan nih ketok. Aku takon bahasa Indonesia ini ketara apa? Ya ketara kuwi sing bener. Weh, ora kabeh basa Jawa kena di bahasa no Indonesia. Kabeh ngerti lek menek bahasa Indonesia ini memanjat. Jajal nek menek celingkrik-celingkrik, ayo memanjat bercelingkrik lah. Kabeh yo ro lek nguyuh bahasa Indonesia ini yo kencing, tapi lek nguyuh anyang-anyangan, ayo. Kencing macrit-macrit ten. Yo ketara yo ketara. Jadi yang nanti masuk surga sama yang nanti masuk neraka di dunia ini sudah ketara. Dari mana? Dari tanda-tandanya. Lho apa ae apan cocok ambek tanda-tandane? Biasane yo iya. Apa-apa lah ana tandane sih. Halo. Mbah ra nyaut tok. Apan ana tandane berarti yo cocok. Ngono lho. Ada cewek terus ketemu aku bertatapan mata sama aku. Kemudian dia senyum sama aku. Iku tandane geting ta seneng? Ya Allah, petuk guyu, petuk mesem. Iku tandane mangkel ta seneng? Lah, petuk nyaprut betutut melengos. Iku tandane seneng ta geting? Lah iya ngono lho, ana tandane. Tunggale pelem lho, pelem mangga kaya sarung iki, cap mangga. Pelem gadung iku mateng ambek mentah warnane yo meh padha ijo semu kuning, tapi kan ana tanda-tandane iki mateng ta mentah. Ana pelem didemok gembuk diambu sedep wangi iku tandane pelem mateng. Ana pelem didemok atos diambu gak sedep gak wangi tandane pelem mentah. Ana pelem didemok gembuk diambu basin badek tandane pelem
apa long codot. Mulane sudah ketara. Ana wong kok nang donya apik, sok nang akhirat ya apik. Lah nek wong apik manggone neraka ta swarga? Ya Allah kok gak nyaut ya ki, ayu-ayu kok ora ndoon ya. Ana wong nang donyane apik, iki meneh nang akhirate ya apik. Lah nek apik manggone neraka ta swarga? Ana wong nang donyane elek, iki meneh nang akhirate ya elek. Lah nek nang akhirate elek, mlebu swarga ta neraka? Sapa sing kandha Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna ahlal ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Wong lek nang donyane apik, ahli kebagusan, meneh nang akhirate ya apik, manggone nduk swarga. Wong nang donyane kok elek, ahli kemungkaran, meneh nang akhirate ya elek, mlebu neraka. Mulane wong ngamukan, ana wong nang donya kok ngamukan, iku gak oleh mlebu swarga. Lapo? Heh, lek dilebono swarga, engko nang kono ya ngamuk. Iso ngamuki kanca-kancane ngajak gelut barang ngono. Ya penduduk swarga ya bingung. Iki sapa sing mlebono arek iki? Ngerusak tatanan swarga. Lho Kanjeng Nabi dawuh, la taghdab walakal jannah. Ojo ngamukan, engko sampean mlebu swarga. Lek ngamukan gak oleh mlebu swar. Heh. Jadi ana wong nang donyane apik, sok nang akhirate apik, mlebu swarga. Ana wong nang donyane elek, sok nang akhirate ya elek, mlebu. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Donya iki ibarat sawah, menungso iku tanduran, akhirat iku omah. Tak baleni, donya iki ibarat sawah, menungso iku tanduran, akhirat iku omah. Ana tanduran nduk sawah, kayune lurus, diketok del, digomule, kayune tetep lurus. Nggih napa nggih? Ana wong seduri nang donya iki kok lurus imane, lurus ibadahe, diketok del inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, digawa mulih nang akhirat tetep lurus, tetep apik. Faham? Faham? Ana tanduran nduk sawah kayune bengkong, diketok del, digawa mulih toto omah kayune tetep bengkong. Ana wong seduri bengkong agamane, bengkong islame, bengkong imane, bengkong akhlake, bengkong ibadahe, diketok del innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Digawa mulih nang akhirat nduk kono ya bengkong. Paham? Paham? Nah, mulane apa tanda-tandane wong sing iya ya, wong sing kate mlebu swarga. Nah, berdasarkan dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min alamati ahli jannah arbaatun. Di antara tanda-tandanya ahli surga ada empat. Ada berapa? Ada berapa? Empat. Tolong diperhatikan, ini nanti jadi pertanyaan, yang bisa jawab dapat hadiah sarung. Satu, wajuhun malihun. Wajahnya cerah, murah senyum. Dua, walisanun fasihun. Lesannya fasih, omongannya menyenangkan. Tiga, wayadun sakhiyun. Tangane loman, seneng sodakoh. Yang keempat, waqalbun taqiyun. Atine takwa, atine wedi nang Gusti Allah. Itu menurut Nabi empat tanda-tanda ahli surga. Sebelum saya uraikan, aku tak bungkem wong sing sorang sarung, sorang sarung. Eh kene kene sarunge kene, gua sarung tak gak. Eh tim. Bentar. Bentar. Nah, aku pengen menghargai yang punya kreativitas. Ayo kuwi sing nggawa tulisan santri Trowulan Majapahit. Ayo sini, naik. Ayo. Tak kasih sarung, nggih. Sama itu yang geber foto itu. Sini, sini.
Nggih, top. Mriki. Nggih. Ha, kalih nika. Nika sing nggawa fotoku kae rene. Nggih, mriki. Ayo. Ayo. Aku menghargai kreativitas. Ayo sini, sini, sini. Halo. Peci. Maksudnya? Peciku. Ra kuat sirahmu. Sirahmu nganggo peciku ra kuat. Anu nun sewu minta mic, nyambut mic ya sekedap. Nah, mriki Mas. Kula ngeten iki nun sewu nggih jamaah, kepengin maringi motivasi, kepengin maringi inspirasi terutama untuk generasi muda, juga untuk para jamaah. Mboten bermaksud nopo-nopo. Kalau hadiah sarung berapa sih harganya sarung? Kula yakin jenengan saged tumbas piyambak-piyambak. Jamaah iso tuku dewe-dewe, tapi insya Allah akan berbeda nilainya kalau itu dari pemberian seseorang yang jadi maaf, bukan pemberiannya, tapi sing larang iku. Le, ngene iki insya Allah akan terkenang terus. Aku biyen tahu pengajian iku, aku munggah nang panggung, ambek wong iku, aku dikasih sarung. Nami, Mas, berdiri nggak apa-apa Mas. Yuk berdiri Mas, biar kelihatan lemunya. Yuk, nggih. Apa? Namanya siapa? Nama saya Fuja Nur Muhammad. Siapa? Fuja Nur Muhammad. Fuja Nur Muhammad. Wah keren namanya Fuja Nur Muhammad. Alamatnya mana? Alamat saya Trawulan. Trawulan? Yes. Wes gak usah ngurusi ulo. Panitia yang ngono kok. Allah ya Karim, subhanallah. Ini apa ngene iki? Santri Trawulan mencapai derek ngaos Abah Yai Anwar Zahid Anzamania. Oh, Anzamania. Berarti udah sering nonton ceramahku di YouTube. Iya, sudah. Benar. Udah subscribe? Sudah. Ayo, nama channel YouTube-nya apa? Anza Channel. Makasih. Ayo sponsor nih Anza Channel, sponsor nih, ayo. Nah, sponsor nih. Jangan lupa di sini saya mengingatkan untuk subscribe Anza Channel. Makasih. Jangan lupa ya follow beliau. Hah? Follow. Nek IG-ne admin itu @abahanzaofficial. Anza ku singkatannya Anwar Zahid biar keren gitu loh. Itu yang belum follow ya. Nanti tak full back. @abahanzaofficial. Menang. Nah iki ngene iki tak pirong ini. 100 sih. Sing ulangi bujuk iku sapa? Ngene kok 100.000 ngono. Ya enggak, tapi aku seneng kreativitasnya, ya wis tak hargai. Ngapa sampean kok gawe ngene iki, tujuane apa? Nggih, Cek, niku napa jenenge? Nggih, niku atuh sarung. Oh, Cek oleh sarung. Ya wis, nyoh, wis tak kei sarung. Ini sarung mangga gold kembang Nusantara, makanya warnanya merah putih, cinta NKRI. Nyoh wis. Ya wis mudun wis oleh sarung kok. Sangun iki. Hah? Lah sampean mau tujuane kan golek sarung. Kalau mau sak dereng itu mriki wonten Mojokerto panggil jeneng. Tak takon. Oh, mau nderek ngaji ten mriko. Temen ta. Ada pun jenengan mboten trek jenengan reken kula Bu. Karep-karepe njaluk direken. Lah yang saiki wis tak celuk ngene. Berarti iki mau yang sampean gawa ndukono mau. Nggih, jenengan Astagfirullah. Mari ngene terus mbok gawa maneh nunggone Kutorjo. Nggih, Pak. Oke, mangke. Iki mriki langsung mriko kula. Oh ya wis. Nah, tak kei sarung, cop, mangga. Iki lho ngaji temenan. Mosok aku mau ning gone halaman gedung DPRD teko. Yo nggowo iki. Yo nggowo iki. Saiki totok kene. Yo nggowo iki. Meneh mari ngono nang Kutorjo, ya sengko tak celok meneh. Nggih. Tak celok tok. Sinten wau namine? Fuja.
Puja Nur Muhammad. Puja Nur Muhammad, masya Allah. Matur suwun. Fotoku kok ngene. Apa? Sangu. Nggih. Kula wae sak muter-muter iki. Sak estu. Lah sing ngongkon muter-muter ya sapa? Google Map iki ngawur, Google Map iki. Aku gak ngongkon ngawur. Trowulan